Oh iki gara-gara ini dibrukno iki ternyata omahnya ini terus dibrukno ya. Wae ngono iki lho. Cah wedok saiki ya ngono kuwi. Mesti ada ampun pokoke wong wedok mesti mulyakno wong lanang iki kaya ngene iki lho. Ya Pak ya. Piye Pak kata-katane Pak? Wes, ambyar Mas. Ambyar. Mu. Wong wedok roh liye iki. Iya Mas. Acur. Aduh. Langsung sikat rata iki kok kejadian diingi ning gone dhewe ya.